Suka budaya. Hingga saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya. Wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya. Kompak nggih Mbak Mi nggih. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten Desa Pringu mriki. Nggih, mugi-mugi samantunipun acaranipun bersih desa nggih Mbak Mimi nggih. Nggih Pak Puji nggih. Nggih, warga Desa Pringu diparingi kesehatan. Nggih, keselamatan. Rezeki ingkang berkah barokah. Nggih, ayo Mbak Mimi lanjut. Campur sarine jas muga-muga tahun ngajeng Mbak Risa kan ngremong malih. Nggih, amin. Jenengan nggih ngendang malih nggih Pak nggih. Boten ngremong dhewe mawon. Nggih, tunggal nggih. Nggih, tunggal boten derek. Maksudnya piyambak ngoten. Oh, piyambak. Boten enten pengiringe barang ngoten nggih. Oh, boten enten. Nggih. Iya lah. Bahagia loh. Bahagia selalu. Iku pengendangnya pun ngono to. Aku ora patek demen lah aku. Oh. Jenengan napa mboten patek demen jenengan pengendang jos ae. Wah, jos sing remong. Nggih. Mbak Risa. Iku kompak tunggal malih nggih Bapak Puji. Nggih, amargi niki acaranipun bersih desa. Nggih, niki Bapak KDC Bapak Sutriyono nggih. Wilujeng dalu Bapak. Nggih. Bapak Haji Insinyur Sutriyono. Nggih. Mugi-mugi awake dhewe pikantuk barokahipun nggih no. Nggih, amin. Jenengan panjenengan saged ngilen. Nggih. Karang kates ngulon maksudnya. Nggih, kalian jenengan nggih Pak Puji. Kula teng Sidoarjo kan boten. Lah napa? Lah mboten napa-napa. Iya. Bapak Sutriyono. Iku kepala desane. Oke. Ayo ganti ayo ngono. Ayo bareng-bareng